jek tetep iso. Ayo. Kaya ngapa nak munia. Nah. Rasane umandang smarane ukelu kalah aja ditiru ngono ya ngono santai wae ya. Kok bagane loro peken dadi sitok. Nggih, tak pek kabeh pokoke dina iki, Mas. Kok jek ditambahi karo bos giar. Lah nggih. Sing ngendang nek Ganasmen ya. Hah? Sing ngendang. Oh, nek sing ngendang tetep elok. Niku yo pengendang rekor muri. Iki pokoke awan iki muri kabeh. Ayo. Kumandang suarane apa setyane kelakon ngono iya ngono Piing siang awas susu itu gak teko lho. Ya wulan kita gondol wong kok. Lah iya. Pangan wong. Akon kok yo banter-bantere kok ngono. Wong dingi njaluk Sherlock, njaluk alamat kok yane ra teko iki minggat nanti. Lah iya nek aku gak roh. Bangsa sih. Lah iya. Kita job garingan ya, Pak. Oh, jobe beda-beda lho. Kok tak ngejob dhewe nek. Halo. Halo. Ayo.
waras. Dik mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah kesian amarga eling bubar semanding mutiara tetake menjer kuning aku mangkene romansaku teko karo amene tak awemo tansah ngece sing teko jebul sliputi Dik mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah lisian amarga eling bubar semanding mutiara tetake menjer kuning aku mangkene romansaku teko karo ngitang-iling tak awemo tansah ngece sing teko jebul Mongko tang suling kekadangan ana wis